Bah, telu iki. Wah, style piye, Bos? Wah, iki piye iki? Ngenteni terang. Minimal rada teletik-teletik ya, Dik ya, ora terus ngene iki ya. Halo bolo-bolo, akhirnya aku comeback Bos. Iki semangat ngonten meneh Bos. Makane ramekno ben aku semangat ngonten iki setelah aku ning Jawa. Aku ning Jawa ndek nyoret terlalu ngonten YouTube karena aku meriang suaraku serak Bos, saiki sik serak. Ki rencana iki aku ki arep nyusul Andini Bos, ki nggawa barang-barang dheke akeh. Dhek iki wis libur tapi kuliah online. Jadi arep ning omah dhek kuliahe. Ya aku persiapan motor andalanku ki kon nggawa tas iki lho. Tas gede engko nggawa barang-barange dhek go balik Lampung Timur. Iki motor isik koyo ngene letek koyo ngene. Gas ning Bandar Lampung, Bos. Pokoknya saksikan kok keseruan piye. Aja lali dipantau terus, ditonton sampai rampung bolo ben aku semangat meneh. Engko kan aku iki langsung bablas ning kontraane Andini, bar kuwi ning kono beres-beres ngelpuk-ngelpukne barange noto. Ku motor loro dhewe-dhewe, dhek nggo motor Genione, aku nggo iki engko nggo barang tak tali. Ini tas mau bodi. Wah aku baru ning Mai Andini. Bar kuwi ning kono dilut, bar kuwi engko bermagrib apa kapan balik ini Bos. Semoga ora udan bolo karena di ini setiap sore udan angin terus. Ya rodok mendung. Ora udan ya wis bolo aku tak mangkat sih. Pokoknya nantikan terus kontenku. Bos, sung-sung arep mudik. Lah kuwi mbok tekek ndi? Lho tali sak ngene begini. Oh. Tekek motor kowe wi. Kok kopere dekek motormu? Kopere dekek motormu. Gak iso lah kopere engko piye? Aneh-aneh engko jomplang engko. Jomplang engko. Kayak bolo. Iki pindahan iki. Iyo, nah kuwi. Iki klambine dhek lho iki. Koper iki masalahnya atos sih lho angel. Kayak iki klambine Mas Aji. Udik tenan iki ta. Cukup jane. Tapi ceblok ora engko. Ditali to. Ora ditali ora wani kok, Bos. Kalau persiapan soalnya aku libur sak bulan jadi balik aja. Jadi aku masuk tanggal 14 April, pokoknya libur wis dino Jumat dek ini, tapi kan dek ini aku UAS tau UTS. Jadi UTS ning kontrakan sik tapi ki mau kon balik ya wis balik. Soalnya engko masuknya 14 April. Wakeh barang gawane. Kene tak sepil kene jero iki sik akeh. Iki sik nggo kardus loro iki dekek ning kanu kae lah. Dekek ning anu kuwi. Iki dekek motorku iso iki. Isek. Iki endorsan lho. Gak go balik piye. Iki full endorsan iki ra go balik. Engko tak totokne bangku sik to dekekno kono kowe rekam ae. Iya ya. Engko tak tokok nih. Nah, sabar. Nonton isi drama. Persiapan musik tenan iki, Kol. Yes.
Sakne sik meriang malah sungsung deh. Wis. Karek iki teke ning motorku karo iki. Yo wis, garek kardus kuwi. Iki yo endorsan iki yo Nan. Tuh. Wis engko rene neh nggo njupuk paket tok ngono. Beres kabeh urusane. Balik nih. Ki anduk apa jenenge gulinge. Bolo kamarku tak tinggal selama sebulan. Wis kosong kabeh ngene iki. Wis garek balik. Duh. Oh ya obate cah. Obate rong dilebokne iki. Lebokne sik obate. Wis. Tinggal sebulan sik ya. Wis. Iki kamu tas. Tinggal aku dia loh, malah ribut dewe kungkul wis rampung baru. Nah, men ngomong ngerti kegiatane lu aktivitas ini. Iya. Kul wis rampung baru. Ora pek. Udik tenan kita kareng Jawa iki. Wah. Oh iya, tapi bensinku wis full ding, bisa-bisan. Cucuk cucuk. Kenceng iki. Wis. Aturan iki dekek ngarep ya, Mas. Wah, ora apa-apa, Ding. Wis kadung lho. Nah wis, mbok beres-beresi. Susu wae. Nah, iki wis dadi bos. Wis kenceng. Wis ready. Siap pulang Lampung Timur, bos. Iki gawananku, gawanane Dik iku sak ipit iki. Yo apa to? Bene lah kepeng. Penting kenceng. Wis dadi. Wis gendang tutupan. Beresno kabeh. Yo ndi? Apa? Sesuk neh lho. Oh, kae mentok bareng-bareng sing digo. Lah yo mbok go balik arepan. Lebokne tas ae. Wis joke ora kena dibuka kok. Wisan kok. Delokno bos kabeh kon nggawane balik lho. Untung aku nggawa karet loro. Iku gede aku gur numpak pucuk iki lho yo. Wis iki ngabuburit sisan. Yo. Nyempet kene. Ngabuburit sisan go barang. Suwine to. Bos talku. Wis. Ayo balik. Mila wis empuh ngopo kae, nutupi apa kae. Wis, ready? Apa nek sing lali? Yo delokno. Wis motor loro ae koyo ngene lho. Tungakno menduwe mobil bos ben penak. Usung-usung nggo mobil ngono ya prape enak, Oke. Wis. Kuncine kabeh. Kuncine kabeh. Nah.
lebokne kono ae yo. Peh nggo kacamata bareng kowe lek helmmu wis ngene iki, Dik. Yo selek. Yo ora awet, iki awet sing tuku aku kae. Diles ae wi. Lah ben helm penting helm. Wah, wis bos, wis. Di style piye? Ngeten ya, San. Ora nggo kacamata? Gawe to. Yo kek ndang dinggo to. Ya aku ngene iki setungakno. Sluman-slumun selamat alon-alon ae, Bos. Iki padha nggawe gabah telu iki. Wah, style piye, Bos? Wah. Ya wis bolo. Nanti kita lanjut nek wis teko omah. Pokoke nanti kan keseruan. Unboxing kok nanti kan keseruane ning lek wis teko omah. Ceritane iki kudanan ning dalan Bos, dilukne teko omah malah kudanan. Iki ya wis iki piye iki ngenteni terang. Minimal rada teletik-teletik ya Dik ya ora deres ngene iki ya. Iki deres Bos, termasuk Bos. Iso plus iki kabeh barang iki. Iso. Saiki neh lho. Ben lho tutupi plastik ngono. Oh iki lho tutupi plastik iki. Cilik iki plastiknya. Lah iya. Ya aku isik meriang mbok udan-udane lho aku. Ora mesakne we. Ya sing kon udani sapa? Ya ngiyup sik. Yo lah, nggawa barang akeh kok ya malah udan lho. Nanggung mbok udan ya wis kok ngomah ngono lho. Kok ya enek udan wis. Engko langsung motore kayak nih belah kulon apa belah etan? Lho ora mbok lebokne kulon. To. Lah malah deres. Yo. Terus sih sampai maghrib iki iso-iso. Kebeteng ning kene iki iso-iso. Duh. Piye iki bolo? Iso-iso kebeteng iki. Jam piro iki, Dik? Jam piro? Jam 4:30 kurang. 4:30 kurang. 4:30 loh. Jane kesoren berarti mau. Yo piye? Dirku ya mau asline rada awan ben ora kudanan tapi malah packing iki lho suwi. Ya wis belo nanti kita lanjut ngenteni terang iki engko kita nek wis teko omah kita lanjutkan lagi.